Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina Bismillahirrahmanirrahim. Khairu awqatika utai luwih baguse pira-pira wektu ira ayyuhal muridus shadiqu eling-eling murid kang temen iku waktun waktu tasyhadu kang nekseni sapa sira fi ing dalem wektu wujuda faqatika ing wujude fakir ira butuh ira bi ayazwiya kelawan yen to ngengokake sapa Allah angka saking sira utawa bi ayyuzwa kelawan yen to diingokake angka saking sira apa dunya saged wasyahawatiha wasyahawatuha lan pira-pira syahwate donya wa turadda lan yen to dibalekake wa turaddu nek mboten dipun atafaken lan dibalekake sira fi ing dalem wektu ila wujudi zillatika maring wujude ina ira bikasri dzali kelawan kasrai dzal ai faqrika tegese fakir ira wa inna ma kanat lan ing pestine ana apa hadhihi iki auqat iku khairal auqati luwih baguse pira-pira wektu liwujudi hudurika karena wujudi hadir ira fiha ing dalam auqat ma'arabbika sarta pangeran ira wang kita inadorika lan kapegote oleh ningali sira anil wasa iti saking pira-pira lantaran wal asbab bilan pira-pira sebab al mujibati kang natrapake netepake libuk dika maring aduh ira anhu saking Allah bikhilafil waqti kelawan bedane wektu alladzi tasyhadu kang nekseni sira fi ing dalem ladi wektu wujuda ghinaka ing wujude sugih ira wa izzika lan wujude mulya ira fa inna dzalika mengko sak temene mengkono-mengkono wektu alladzi tasyhadu fi wujuda ghinak iku syarru auqatika luwih alane pira-pira wektu ira Hukia diriwayatake an Atha As-Sulami saking Syekh Atha As-Sulami apa anahu sak temene Syekh Atha iku bakia tetep Syekh Atha sab'ata ayamin ing dalam zaman 7 pira-pira dina lam yadzuk hale orang ngicipi sapa Syekh Atha syai'an ing suwiji-wiji minat ta'ami saking pakanan walam yakdir lan ora mampu sapa Syekh Atha ala syai'in ing atase suwiji-wiji pasar mongko bungah apa kalbu atine Syekh Atha bidzalika kan kono-kono lam yadzuk syai'an wa qala Atha ya rabbi illam tutimni lamun ora aweh daharan sira ing ingsun salah satu ayamin ing dalam 3 pira-pira dina ukhara kang pira-pira weneh la usolliyanna yakti bakal salat mongko yakti bakal salat temen sapa ingsun laka krana panjenengan al faraqatin ing 1000 rakaat wa qila inna fathan al musiliyah sak temene Syekh Fathan al Musili radhiyallahu anhu iku raja'a kundur sapa Syekh Fathan lailatan ing dalam wektu bengi wala baitihi maring daleme Syekh Fathan walam yajid lan ora nemu sapa Syekh Fathan asyaan ing makanan sore wala sirajan lan ora lampu wala khatoban lan ora kayu bakar fa khala mongko ngalap sifat tumandang sapa sifatan iku yahmadu muji sapa sifatan Allah ing Allah wa tadarra ulan dipendhepe sifatan ilahi maring Allah wa yaqulu lan dawuh sifatan ilahi tuh pangeran ingsun bi ayyi sababin klan dine sabab wa bi ayyi wasilatin lan klan dine lantaran wastihqaqin lan ngekhai atau patut amal tani nyerawungi memperlakukan sira ing ingsun bima klan barang amal takang nyerawungi sira bi kelawan ma aulia aga ing pira-pira wali ira
wa kadan halika mengkono-mengkono kil ma waqa'a fathan waqa'a tumiba lil Fudaili ketu Syekh Fudail ibni Iyad. Jadi kada rujuk ma waqa'a li fathan maring Mbah Fathan waqa'a lil Fudail ibni Iyad. Faqala mongko nuli dawuh sapa Fudail fa bi ayyi amalin mongko klantine ngamal astahiqung khai sapa ingsun hada ing iki tingkah mingkah saking sira ing iki hal mingkah saking sira hatta udawi masenggo nglanggengake sapa ingsun ali ngatasé hada ila ghairi dzalika maring liyane mengkono-mengkono mawaqa alil fudail mimma nyatane saking barang waqa akang tumiko apa mali ahlillahi taala walidalan krana iki qalal musannaf fi ma ing dalem dawuh saya tikang bakal teko apa ma wurudul faqati utai tumekane pira-pira fakir iku ayadul muridina pira-pira riyayane pira-pira kang padha ngarepake wusul marang Allah mata au hasaka ing dalem semangsa-mangsane nggersahake sapa Allah ing sira min khalqi saking makhluke Allah aima tegese makhluk ada kang liyane apa mah Allah taala ing liyane Allah taala bi antas maizza kan yen to bosen sapa sira bosen minhum saking khalqih bikal bika klan ati ira watang qabidalan rupek jengkerut sapa sira rupek sira anhum saking khalqih bikal bika kelawan ati ira bisirika klan sir ira walayakunulan ora walayakunalan yen to ora ana iku lil asya apa waqun labet indaka ane dalam standing ira wala tajidulan ora nemu sira fi dalam asya muknian ing wong kang nyukupi an maulaka saking bendara ira fa lam mongko ngawrono sira annahu ing sak temene Allah iku yuridu ngersakake Allah ayaftaha ing yen to buka sapa Allah laka kedue sira babal ungsi ing lawange aring bihi kelawan Allah fa idza fataha mongko ing dalem nalikane buka Allah laka kedue sira dalikal baba ing mengkono-mengkono lawang wa ana sakalan ngari-ngaringi Allah ing sira bil khitabi kelawan dawuh sirta mongko dadi sapa sira iku lahu tetep kedue Allah wahdahu khalih sucine Allah wa raghib talan demen sapa sira an ghairi keting sapa sira an ghairi saking liyane Allah kama kaya barang wako akang tumiba apa ma li Abi Yazid maring Abi Yazid qaddasallahu sirrah annahu ya sak temene Yazid Abi Yazid iku itola ningali sapa Abi Yazid ala anwa ing atase pira-pira werna minal ajaibi kang tetep saking pira-pira keajaiban wa kusifalan dibuka lahu kedue Yazid apa Abi Yazid apa anil mukawwanati pira-pira perkara kang den wujudake al ula kang luhur bagila mongko diucapake lahu maring Abu Yazid wa halistahsan talan nata milang-milang bagus sira minasake mukawwanat sayan ing suwi-wiji faqala Abu Yazid lam ara ora ningali sapa ingsun sayan ing suwi-wiji astahsinuhu kang milang-milang bagus ingsun ing syai faqila mongko diucapake lahu maring Abu Yazid apa sengkil anta Abdullahi haqqa anta uta sira iku Abdullahi kaulane Allah haqqan kelawan nyata anta Abdullah haqqan. Bismillahirrahmanirrahim. Khairu awqatika waqtun tashhadu fihi wujuda faqatika wa turaddu fihi ila wujudi zillatika. Waktumu sing paling apik atau apik-apike wektumu kang paling apik iku wektu kang awakmu bisa nekseni yang bener-bener butuh marang Allah lan wektu kang balekake sifat inomu ana ing ngersane Allah. Khairu awqatika waqtun tashhadu fihi wujuda faqatika
wa turaddu fihi ila wujudi zillatika. Niku dawuh Mbah Kiai sebagai kesimpulan atau runtutan saking keterangan kalau wingi dimulai dari nikmatani ma kharaja maujudun anhuma wala budda likulli mukawwanin nikmatul ijad wa nikmatul imdad. Jadi ada dua nikmat ingkang kita menika tidak bisa lepas dari dua nikmat itu. Pertama, nikmat kita diwujudkan oleh Allah, tidak bisa lepas selagi kita hidup. Sebab selagi kita hidup kita mesti sedang diwujudkan oleh Allah. Maka keberadaan kita itu sendiri sudah merupakan nikmat. Kemudian nikmat yang kedua yang tidak bisa terpisahkan, yaitu nikmat pertolongan berupa pertolongan Gusti Allah untuk menjalankan kehidupan niki. Sebab kalau tidak ada pertolongan dari Allah berupa makanan, berupa uga rampe ingkang liya-liyane, kita tidak akan lama bertahan. Nah, maka Gusti Allah itu memberi nikmat kita pertama karena kita diwujudkan, kedua karena kita selalu dijamin kebutuhan kita. Niku bitawal imdad kasus kemarin. Menawi kita sampun paham, maka kita bisa mengambil satu kesimpulan. Kalau begitu sifat fakoh kita, sifat napa menika jenenane ketergantungan kita dhateng Allah menika merupakan zatiyah, artosipun mboten saged lepas saking keberadaan kita. Jadi kalau itu hilang ya kita hilang. Antara zat dan sifat ketergantungan kita dengan Allah itu tidak bisa dilepaskan. Jadi sifat yang lazimah, yang terus melekat. Nah, oleh karena itu maka apabila kita sadar bahwa kita ini selalu tergantung, butuh pada Allah. Nah, saat itulah waktu kita yang paling baik. Sebab orang kan kadang-kadang tidak menyadari itu. Sedang kaya, sedang punya jabatan, ya sedang disanjung-sanjung, dia tidak sadar kalau dia itu sedang butuh pada Allah, kalau dia keberadaan dia itu tergantung pada Allah. Ketika kita kaya, kita terjamin semuanya, kita lupa. Nah, itu waktu yang tidak baik. Sing paling apik wektumu sing nalikane iku awakmu bener-bener menyadari yen butuh marang Allah. Waktu yang bener-bener di dalam waktu itu kita menyadari bahwa kita ini butuh datang Allah. Dan waktu yang betul-betul kita sadar tentang zillah kita, tentang hina kita, tentang remeh kita, itu waktu yang paling baik. Kok malah ngono nggih? Nggih. Itu cara berpikir yang benar. Saya kira bukan khusus untuk ahli tasawuf, untuk siapa saja yang logis, yang benar itu kados mekaten niku. Sebab ketika kita merasa butuh datang Gusti Allah, tidak kepada lain-lainnya, kita tidak lagi melihat wasitoh antara media antara kita dan Allah. Dan kita terputus juga dari sebab-sebab yang membuat kita jauh dari Allah. Beda kalian waktu sing
nalikane iku sampean semerep sugih sampean, semerep pintere sampean, semerep mulyane sampean, itu waktu yang paling jelek. Sebab pada saat itu sampean sedang lupa datang Gusti Allah. Nah, mula ulama-ulama biyen kata Syekh Atha As-Sulami 7 hari beliau tidak makan, tidak menemukan makanan dan tidak mampu mencari makanan. Ngoten niku malah seneng Syekh Atha As-Sulami niku. Atine niku malah seneng. Dia mengungkapkan kesenangannya datang Allah, ya Rabbi ilam tut'imni salasata ayyam. Kalau 3 hari lagi ke depan sampean tidak memberi rizki makan kepada saya akan sholat 1000 rakaat. Ora dikeimbangan malah harap sholat 1000 rakaat. Nah, matur Mbak. Nggih. Kalau butuh itu bisa dilakukan dengan apa saja? Butuh. Iya. Bisa dilakukan dengan apa saja. Maksudnya apa saja nih pripun? Artinya tidak harus dengan sholat. Mboten, butuh datang Allah niku nggih. Kita sekarang ini semuanya butuh pada Allah. Butuh datang Gusti Allah. Termasuk nikmatul imdad yang diberikan kepada kita. Sekarang ini kita bernafas karena kita masih sehat. Itu nafas itu yang memberi Allah, maka kita mesti butuh Allah yang beri nafas pada kita. Andai kata nafas kita dihentikan oleh Allah karena kita sudah tidak butuh pada Allah, mesti kita akan mati. Tentunya seperti itu. Jadi butuh dalam segala hal, butuh dalam segala urusan, kita mesti butuh kepada Allah. Nanti ku sing dikesake. Ya butuh pada Allah bukan ini tidak mboten ingkang dipun kersakaken butuh kepada Allah harus sembahyang, harus donga mboten. Dalam kehidupan kita sehari-hari niku selalu kita butuh kepada Allah. Artinya butuh pertolonganipun Allah. Butuh pemberianipun Allah. Kalau Allah tidak memberi, udah kita mati. Inilah nikmat yang melekat pada kita. Pertama kita diwujudkan oleh Allah. Setelah kita diwujudkan oleh Allah, Allah menjamin kita dengan semua hal yang membuat kita sehat. Semua hal yang membuat kita sehat, sarana prasarana ini yang beri Allah. Andai kata itu dicabut oleh Allah, karena semuanya milik Allah, maka kita tidak akan bisa bertahan lama. Mula dimanapun kita berada, kita harus sadar bahwa kita sangat butuh kepada pertolongan Allah. Itu waktu yang paling baik. Walaupun pada saat itu jenengan sedang makan enak, sedang senang-senang. Tapi kalau dalam hati jenengan ini karena nikmat Allah, saya butuh pada pertolongan Allah, butuh pada Allah, kesehatan saya yang menjamin Allah, makanan yang menjamin Allah, tanpa Allah saya tidak bisa apa-apa. Itu waktu yang paling baik. Baik di dalam kenikmatan. Waktu yang paling baik ketika sampean berada di dalam limpahan nikmat. Tapi menawi sampean pada waktu itu lupa nek butuh karo pangeran niku biasanya wonge lagi sugih, lagi waras, lagi tersanjung kepemene lagi dadi nganten. Waduh. Lali nek awake butuh karo Allah. Baik nganten lawas maupun wong lawas sing ngantene anyar menawi maksud. Itu waktu yang sangat tidak baik. Karena nopo nggih, karena waktu itu kita sedang lupa. Tiang menika menawi merasa butuh niku deket. Butuh niku deket. Sehingga waktu itu ndak ada wasaid. Ndak perlu pikir panjang, sampean mikir langsung datang Gusti Allah. Ndak ada wasaid, ndak ada lantaran-lantaran. Mboten enten sebab-sebab, langsung datang Allah. Nek sampean lagi sugih, kon mensyukuri nikmati Allah, kon ngomong, kon merasakan sampean butuh pada Allah niku berliku-liku dhisik. Oh iya, sebab aku dikei iki, aku digawe ngene karo pangeran. Ketemune karo pangeran kadoan. Tapi nek sampean lagi butuh karo pangeran niku mboten usah enten lika-liku, langsung datang pangeran.
Nah, niki biasanya kita alami justru ketika kita pada saat terpuruk, pada saat sakit, atau pada saat dicaci maki, atau pada saat napa menika bangkrut, itu kita cepet karo pangeran. Sebab waktu itu waktu nalikane sampean ngoten niku sampean butuh dateng Gusti Allah. Nah, Betul, Pak. nggih. Itu termasuk tafakur, Pak. Iya, itu juga prosesnya melalui tafakur. Leres. Nah, seperti ini kisah atau As-Sulami itu 7 hari tidak makan. Dan itu malah matur datang Gusti Allah kados mekaten. Kalau 3 hari lagi saya tidak dapat makanan, saya akan sholat 1000 kali. Karena apa? Karena ketika dia lapar, subhanallah, niki tiang ahli tasawuf, kedekatannya pada Allah, merasa butuhnya kepada Allah niku semakin kuat sekali, sehingga dia syukur kalau sampai 3 hari aku ramangan, berarti aku akan semakin tidak karo Gusti Allah. Malih Fathan Al-Musili ini mboten saged kita pikir. Niku mboten saged kita pikir. Kangge ukuran pikiran kula sampean mboten nyandak. Mula sampean mesti bantah. Mesti bantah. Nggih. Fathan Al-Musili niku pulang dari mana mboten dikon ngendikaaken dateng griyane, dateng daleme. Sore-sore ning kono ki ora ana makanan sore, ndak ada makanan yang harus dimakan pada waktu sore itu. Mboten enten lampu, arep ngliwet ya ora ana kayu bakar, mungkin ya ora ana beras sisan. Niku malah muji maring Allah. Ya Allah, dengan lantaran apa kamu perlakukan saya sebagaimana kamu perlakukan para walimu. Wali-waline Allah niku diperlakukan oleh Allah dalam keadaan serba sulit duniawiyahnya, sulit lahirnya menurut pandangan kita. Tuku sandal sing apik ya ora iso. Ya tuku klambi sing apik ya ora iso, sarung sing apik ora iso. Di kono karo bojone. Niku perlakuan Allah dateng wali-waline kados ngoten niku. Mila ketika Fathan Al-Mausoli pulang di rumah ndak ada apa-apa, niku malah muji dateng Gusti Allah. Dia merasa saya diperlakukan Allah sebagaimana Allah memperlakukan pada wali-wali ini. Sebab balak sing paling akeh iku tumibane ning ngene wong sing paling cedak karo Gusti Allah. Nabi nek bar nabi, nek ora nabi ya wali. Nek kula sampean kan ya wong apa ora tau dicoba karo pangeran, rasane gak tau dicoba karo pangeran, mulakno merasa butuhnya dateng Gusti Allah niku nggih kurang kula sampean. Malih kata sanget cerita-cerita kados ngaten. Fudail Ibnu Iyad ugi ngaten. Lajeng napa menika kalau mau Fudail Ibnu Iyad ugi matur ketika dalam keadaan kesulitan, terus menerus dalam keadaan kesulitan, justru dia memuji kepada Allah karena kondisi seperti itu sebenarnya kondisinya para wali. Napa kula niku wali, wong mboten wali kok kula diperlakukan seperti niki kados wali. Nah ngoten niku. Sampean jelas mboten wali, wong tekan omah wis ana wedang kopi ya. Kopi wis ana rokok wis mangan. Nggih. Tidak boleh kaya. Oh ngaten nggih bisa juga. Orang yang tasawuf anyar-anyaran memang begitu. Nggak boleh kaya sebab kekayaan itu akan menghambat. Tetapi kalau dia sudah tahu benar dia punya apa-apa tidak terpengaruh, bisa juga seperti itu karena sudah terlatih. Nah, awake dhewe ndek duit sak yuta kelingan terus duwite niku. Ning Semarang rasane wis bedidak-bedik karena ngantongi duit sak yuta niku wae. Nek ijek kelingan duwite, ora kelingan nek butuh karo Gusti Allah. Nek ngaten. Lah mila ketika sampean enggak punya apa-apa, niku justru sampean diperlakukan oleh Allah seperti walinya Allah, di mana-mana enggak punya apa-apa.
bahkan dibuat sulit oleh Allah. Seperti itu walina Allah. Kenapa dibuat sulit? Ya, ketika orang itu sulit mesti sandarannya datang Gusti Allah. Nah, nek sampean sugih sandarannya datang dompet. Sandarannya datang dompet sampean, datang rekening sampean sing ten bank. Mboten datang Gusti Allah. Nah, ngoten niku masalahe nggih. Betul, Mbak. Nggih. Pun kita nyingkapi dan jawab kadal fakru ayakum. Nggih. Kadal fakru ayakum nakubon niku kanggo kelas sing ndek-ndekan niku ngene. Pikir iso ndadekake kufur niku kanggo kelas sing ndek-ndekan. Kelas hikam mboten nganggene mboten niku. Nggih. Kelas hikam nganggene nggih niki. Semakin kita dalam keadaan sulit, semakin kita dekat datang, semakin kita merasa butuh datang Gusti Allah. Nek setan mboten ngaten, semakin kita sulit semakin kita ngrangsang njaluk rono rene. Niku beda. Jadi penempatannya dalil-dalil niku sesuai dengan makamnya, makome derajat tiyang kala wau. Bismillahirrahmanirrahim. Terus niku waktu yang paling baik adalah ketika kamu menyaksikan ada ketergantungan kepada Allah dan mengembalikan waktu yang mengembalikan kesadaranmu pada sifat hina yang melekat. Kita itu punya sifat hina yang melekat pada diri saya, tidak bisa terpisahkan. Sifat lemah ringkih, ora mangan sithik ngeleh. Ringkih awake dhewe, dipoyoki sithik lara ati, niku ringkih awake dhewe. Ora iso piye-piye, ndak serba kecukupan. Niku kita sadar, ketika itu kita sadar itu justru waktu yang paling apik. Mulane sampean waras mbek lara niku apik lara sampean. Apik lara. Setenalikane sampean waras ngalor ngidul ngetan ngulon nek cara cah cilike pecicilan bedidak-bedidik ora kelingan Gusti Allah. Tapi nek sampean waras gereng-gereng ning omah, Allah ya Allah, astagfirullahaladzim. Tidak mboten sampean kali pangeran. Nek sampean waras duwe dhuwit adoh mboten kali sampean. Adoh. Lah mulane apike nek sampean niku lara wae. Mata au hasaka min khalqihi fa'lam annahu yuridu ayyaftahalaka babal unsibih. Nah, sewaktu-waktu semongso-mongso Gusti Allah iku nggawe gersah marang awakmu. Nggawe gersah mergo ulahe makhluk liyane. Ngerti ya nek kowe digawe gelisah, gersah mergo ulahe makhluk, pok ulahe tanggamu, pok ulahe bojomu, iku yen Gusti Allah iku jane arep buka lawang supaya kowe iku aring bersahabat dengan Allah, tidak bersahabat dengan manusia. Nah, kita manfaatkan mesti harus. Ketika kita sedang dibenci oleh lingkungan kita, oleh teman kita, ya alasannya karena kita nggak punya uang, kita nggak punya jabatan, di siang sikang rono sikang rene. Arep linggi wis ning entuk kursi dikon ngalih, wis ning mburi akhir ora entuk kursi. Kuwi nuduhake nek awakmu iku lagi dipanggil karo Gusti Allah, kowe mrene aja ngurusi makhluk. Pengalemane makhluk, maidune makhluk ki ora ana gunane. Kowe maraha wae nang aku. Iku alias Gusti Allah membuka pintu persahabatan buat kamu. Tapi kamu malah ora gelem mlebu ning gone Gusti Allah, malah grundel sak liyane golek kanca setan. Nah niku sing marahi. Jadi niku. Jadi sewaktu-waktu Allah membuat kita ini gelisah, membuat kita ini resah karena ulah makhluk di sekitar kita, ya ketahuilah bahwa pada saat itu Allah sedang membuka pintu ketenangan, pintu ya persahabatan. Tak buka kowe mrene sebab kowe rono-rono wis ditolak karo kanca-kancamu, wis disusahke karo kanca-kancamu, kowe rene saiki karo aku. Jane Gusti Allah niku ngoten niku, tapi kula sampean mboten paham. Nah niku.
sampean lah seneng kali bojo sampean. Sewengi-wengi guyon terus karo bojo sampean. Nah, sampean ya ora bakalan bersahabat karo Gusti Allah, nggih, lali karo Gusti Allah. Tapi ketika itu bengi sampean tukaran kali bojo sampean. Tukaran terus bojo sampean ora gelem nek turu, ora gelem madhep tapi ngungkuri sampean. Dimek sithik tangane sikutke ngene. Sampean bengi kon tangi, kon tahajud. Kon munajat, kon deres Quran sebab sampean turu karo bojo sampean ning dhuwur kasur atine malah lara. Berarti sampean kon ning langgar. Lah ngoten niku sing mboten sampean pahami. Nggih. Jadi anak-anak yang mengganggu sampean. Nah, kados wingi niku lho critakno Nabi Siti Zulaikha ya. Siti Zulaikha ketika dia sudah cinta pada Allah dicedhaki karo Nabi Yusuf niku wis mboten legewa. Orang-orang seperti itu lebih baik dibenci oleh orang karena tidak akan mengganggu kedekatannya kalian Gusti Allah. Mula Nabi Yusuf ketika deket-deket dengan Siti Zulaikha nggak mau. Baru ketika Nabi Yusuf muni aku ki nyedak kowe iki sing ngongkon pangeran. Lagi gelem Siti Zulaikha. Karena apa? Karena merasa kalau ini berarti saya mengikuti perintah Gusti Allah. Akhirnya dia anak loro. Dados apa yang dilakukan itu semua didasari kalian rasa tresnane datang Gusti Allah. Mula sampean nek rasa susah nek lagi di krawus karo bojo kecil. Moro ning ngene iki nuduhke nek aku kon moro ning ngene Gusti Allah. Mulane enten to wong-wong dadi wali iki mergo bojone galak. Bojone galak, nesunan, ngamukan akhirnya dadi wali. Nek bojone apian, gemati ora dadi wali-wali sampean. Sebab sampean akan terkait, akan terganggu oleh kecintaan sampean tentang bojone sampean, lali karo Gusti. Wis ben bojone sampean nesu-nesu ora apa-apa, celas nesuh nek nesu. Ya, mboten usahkan pikirane atas. Berarti memberikan kesempatan kita termasuk juga teman-teman dekat kita. Aku kok srek ora apa-apa, aku kok poyoki ora urusan. Urusanku arep karo Gusti Allah. Nah ngaten niku. Saged kira-kira sampean ngaten niku. Saged tapi kepeksa nek sampean niku. Mergo wis pas piye meneh lah. Ngene iku rada iso cedak kaya duit lali meneh ngaten niku. Nah niku kita ya. Mudah-mudahan harapan kita engko yang paling akhir kita baik. Memang awal ini penuh dengan gangguan. Cedak karo Gusti Allah aduh meneh, cedak meneh, aduh meneh. Nah, mangke pada akhirnya kalau kita sudah dituntun dengan salah silil imtihan, wis duwe lara ngene kon mangan ngene ora entuk manur, ora entuk anane mung iso atang-atang ning dhuwur kasur ning dhuwur amben niku kita mungkin lagi iso niku. Kepeksa tapi isane. Tapi kan iso walaupun kepeksa nggih daripada ora iso. Nggih niku kadose mung ngoten niku mawon. Mila niki enten cerita inggih punika saking Syekh Abi Yazid qaddasallahu sirrah. Panjenenganipun niku pancen sampun orang yang makrifat. Di tengah-tengah makrifatnya dia melihat semua keajaiban kanan kiri. Dibukakan oleh Allah rahasia-rahasia mukawanat yang tingkat tinggi. Oh kayak ngene, kau ngene. Wah, bahkan mungkin bisa lihat surga. Syekh Abu Yazid ditakoni, apa sing apik apa sing kok delok? Ketika kamu dibukakan hatimu, ketika kamu mendapatkan mukasyafah, ilmu mukasyafah dari Allah, bisa melihat ini dan itu yang tidak bisa dilihat oleh manusia. Apa yang kamu senangi? Jawab Syekh Abi Yazid, ora seneng apa-apa. Aku wis ora seneng apa-apa. Karena apa? Karena hatinya sudah datang Gusti Allah. Nikulah namanya lajeng anta Abdullah haqqan. Kamu itu hamba Allah yang sesungguhnya.
kamu itu hamba Allah yang sesungguhnya. Karena apa? Karena orang yang mencintai pada orang lain itu apapun yang dilakukan oleh orang yang dicintai itu pasti diterima dengan senang. Karena kita cinta Allah, apapun perlakuan kita, keperlakuan Allah terhadap diri kita, kita mesti harus senang dan ridho karena yang memperlakukan kita seperti ini adalah orang yang mencintai kita. Mestine urus-urusane ngaten. Nah, ngaten nggih. Nah, ngaten niku. Dados ya, sekalipun kita mungkin tidak dalam keadaan terpaksa, ora dalam keadaan napa menika jenengane sakit, kita masih waras, kita masih punya uang, kita tetap harus berupaya bahwa kita ini tetap butuh datang Gusti Allah. Nikmatul imdad ini tidak bisa kita lepaskan. Jangan ketika hanya pada waktu kepepet tok kita lagi sadar. Ya. Zaman batas minggu aturaken punya uang banyak beli mobil baru. Wah, kalau mobil baru itu ditanggung mesti beres, lancar. Jangan kamu hanya tertumpu atau jaga no api mobil. Pintere sopir. Zaman kudu mikir iso lancar, iso selamat, ra ana apa-apa iki karena imdad, karena pertolongan dari Allah. Mesti harus sehingga sampean di perjalanan tetap zikir, tetap kelingan karo pangeran. Ora nyetel tip atau nyetel YouTube sing lagune rame-rame ning jero mobil geblak. Kari-kari mak jebret nek mergo ora ana imdad saking Gusti Allah. Nah, ini harus melekat di dalam diri kita rasa butuh, rasa fakir kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Alhamdulillah.